Pati sembah miring ulun kapurapa risang amor bengerat mring sanan ingkang mring kanan siing tasih mawe buku kang sawe koku wilahe awit namastu purnama sidam awit namastu silat mring Hyang jagat karuna sirang tandha kasisaning bisana sono sinamung nanging kula wis tumakles tantun lambang Buddha jinatur tutur katula-tulat mring rabding parabdiya wini suda trengkang dina mudama pinarti tameng lalata mangya teka wasananing bukita renggeng meralambang matumpa-tumpa marma panggung sang murwing kata Sidepyar dumadining wayang Purwa purwakaning kandha narik puting basa dongeng kuna musura saya naras saya karos mulajaru angro sewani wuhing diri rasa rumangsang nilur jalma angilo kaca jareh Gus rinakup caing carita bejo wis kagelar juri pagelaran Gus Jatri amriksani pagelaran inggit Purwa Surya Candra Tarum Hyang Kartika wis kinur putrete kawasa sahari ratri angitri pawana pawateking dosina gilir gemandi temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Dadung lantang karta mangkerta ya sinirap embun toya Jawa pateng grebyak dadi padhang ing kudu-kudu walang atuga burana miwang burana dadu branantan pawicalan padhang tarwangan sari sang Jepang renang kang sumur bawani jagat mungguh jagat wetan mungguh munggih kalengan muger abang perngangah lamun kaeksayan dilat-dilata bumi
saya tangu sumrup sang Jewang reka katos semeblak kanan kiri ngabang esmu jenar kapur bawan sinari sang Jewang Basanta tanep tukaton ijo royo-royo mangku gunung kang biru moyo-moyo pucung gunung kinemelan kedan kasinuring marabancana lengkat lenggun ngandha kaya gunung Makutha Mega tan wetawis dangu soleng kawula tasih dene warsa angupaya buka garap tegal sawahe anglur silur tatana pedhote sinambi sendunan sesindinan mikul karulu kundi anggring raja kayane samaena pirembagan Samarwanggi sang Hyang Warga saya tanggu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung ing kiblat papat lor kidul wetan miwang kulon sinaring jagat kang samya rebut yada rebut teja rebut kukuwung parandiri datan wonten ing Kamadan Gogung ing Praja Negari ing Dwarawati ya sinebat Praja Negari ing Dwaraka ya sinebat Praja ing Jenggala Manik ya negari ing Jenggalapura negari tanantos 100 kalih 1000 jangkep tinega krana negari ing Jenggalapura dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya benawi tinampi ombak samudra binanglangun kang tanpa pagut pegating manunggal kapantha uruting Cakrawala wane-wane cakreng wisi sawane gerbing jurang corong grebung duwu serung kinari sesing peksi lawet miwang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwang rembuyung royo-royo karang kitri rowe-rowe ron kelapa bumi subur pasiten mawur satingkati nandur tangkar tumangkar kawuyan dadi gunung-gunung bebanjengan angreng sang langit lenggak-lenggok lampahe to mijil saking sendang mening nirtane iline pinara para peleni tinampi waduk binendung-bendung kinarya ilene sawah nyewang pategalan ing Naraka Sema mokal pangoling tetani bebasan datanana bumi sancing kangkang selo sedaya tinandurang kang ora kapipan diya Bathari Silagrar Pasabinan Yayaruk misargang pinangka Pratiwi pategalan gopul jeng kang rembuyuk gegedhongane ambek kowe nganti kaya manglung manggon witane polo kependhem polo kesimpar polo kemantung sadyatan kuciwa cinawi tukulan kang mawi kesarasaning diri Ingon-ingon raja kaya dewen sansaya ngrembaka lamun siang aglaring mangkunan lampun wanci sarap surya samya mulih marang kandange dewi-dewi datanana caraning kandhang nganggo ginanjing palang lebet tebih saking tindak Durjana Cuti samya sayek saka kapti karo Hingnusa bangsa tuwin negaring Dwaraka wana gumimbang gunung anggung rungsa melestari urun tumurun rah tumrah sadya dadi guru-guru lingkungan langkung-langkung lamun tinali disampun samya sameting sanggeman sepun tebih saking lintasan saya sinansaya anane mumarsinamatan daya dinayan sawiji mapan jating jejiban kang menuju temah manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging binasake negaring Dwaraka nalika semana nedeng manjing marang Jamancana panjang munjung pasir wawukir lojinawi gembah ripah karta tata yang raharja dasar guru kang gedhe bore padang jakati dhuwur kusir tata adoh uncarane turta kasusuring manca praja sinanta wau ing astupu sarang adil bangsa negaring Dwaraka menangin udan ucapno dosa namane sanata dosa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Danardana ya Wisnu Murti ya Padmanaba ya Narayana nalindra pepakuning bumi ingkang anggung jejekaken kautaman risak juga lenggah aning samadaning Damarcana datana mantra-mantra sipating Bathara Yaya Sang Hyang Bathara Wisnu Dewaning kabagyan Angijawanta binayang bayang sakjaning para apsara apsari kawistara bebandir sagung kang samya semewa yayah ruping samudring dedharatan
Tatan kantun wiswanipun sang Jawanung nang tetungguling praja negari Ndorowati miwah sangjaning para kadang. Yang sampun ketinggal sowan wadaning kedaton negari Ndoraka. Ananging menika Senopati ning negari Ndorowati. Saturing suwelo bumi yang lesan pura ya ingkar boruci nenggih Sang Raden Arya Setyaki ya Raden Tambayuda Raden Yuyudana ya Wresniwira ya Singamulang Jaya ya Raden Bima Kunting. Satru kenthet Wijayet teteke tatan sepira nanging kasinengan kasektenuwe bebasan pinata mendat jinala menter tinumbak bengkung sinedha putung pramila tatan mukal dadadosaken bebeteng tinanggulanging praja negaring Jenggalapura. Tatan kanton wiswanipun pepate negari ing Ndorowati rangka dalem negari Ndoraka. Pidaleming Widara Kandhang nenggih Sang Rikana Patih Udawa ya Sang Kresnengkara. Dukunaning ngemeti bedhahing negari Ndoraka Sang Rikana Patih Udawa ingkang tansah ndherekaken dhumateng tindara Sang Prabu Narayana ya Sang Raden Kresna ya Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Dukunane pidalem aning padaring Widara Kandhang arep tidhem permanem datanana bane walang alisik datanana janma miwang kawula ingkang anyabawa kejawi amung Sang Yapara Nayaka Punggawa miwah kawula ingkang tansah mabuka sila lenggah madaning pasewakan negari Ndoraka nalika semanten anengga dawuh Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Sang Prabu Sri Bathara Kresna anambi rawipun Sang Tapa Begawan Durna utusan saking negari ing Astina miwah ingkang rakana teng Mandura. Sang Prabu Baladewa ya Balarama mangrembaka para kawularsa ngangsek pisawaning sinambi anyareng muling gangsa pangling waranggana. Sigra marwani pangandikan dada kumanggiling wijiling pangandika Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kawedharing lisan tanggaping dadi Sang Begawan Durna asa nyaket pisawanira. Kokonan surem soro tetawan padang kasoran pacaring purname gegono
dasaring mangsa katiga karnaning kas pose ya neng marga malaku miring sang kondo Wastrat mojo leng-leng lalang ulati surya mangrang sang wayang Sritinon neng pasewakan busana maneka warna Puspitang Udyana Nyawang Manjra Sarwa Rukma Ranggeng Mane Nara
Bro Prabanyo kang su mirat kenyaring teca laliwaran ler ke laci sireng radet ong wimbo kekondo mrek mi tiupeng ma ruto mondo saparan mangambar kongas lamun sira angga guru kaki amilya manungsa kanyata ingkang becik martabate sarta kawromring hukum kang ibadah lan ngrangi syukur lewang ingkang was amungkul tan mikir pawehing liyan iku pantas Puranana kake sartane kawruhana Niwang Sukmana mangadiri luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Bawana langgeng sinunggi tatan werat ora mengketa dhisik Kakang Patih Udawa ayo ndadekake pekenira Kakang Patih Udawa kaget nggonira ingsun piji ana ngarsaning manira Kakang Patih Kresnenggara nuning Gidhawaji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapteng delahan Gusti kula sang nata sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sinuwun
Wonten sabda Paduka amiji dhumateng bisawanipun ingkang abdi kepatihan pun Patih Udawa. Sinuwun. Ing Jawi sanget damel kuwatosing manah pindharon salomba pinanjering alun-alun. Kumitira caruk maras. Nanging sareng kula sewonten karsa Paduka tebih saking rawis kemarasan diwaji kepareng ingkang abdi kepatihan nyadong dawuh timbalan Paduka Gusti kula Sang Nata Sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna ing Ndarawati. Mbah niki kadiparan anggon sira ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun pranata tata rakiting kaprajan negara ing Ndarawati marata diagiaturna kelawan panjenengan ingsun samendhang aja nganti kengkaremben Kakang Patih Udawa. Mbah niki Dewaji menawi padukan dangu bab tata rakiting kaprajan wonten Praja Negaring Jenggalapura tartemtu sadotan badhe nguji wani para kawula samya sayek saeka kapti karo Hring Nusa bangsa tuwin negaring Dwaraka mandhapipun Sang Hyang para abdi prajurit ing boten kendhat anggenya tansah gegladen olah kridane ngaperang sawanci-wanci praja Paduka katempuh pareng muga tartemtu ingkang abdi mboten badhe anggepok kanca Paduka Sinuwun ingkang abdi kepatihan remuk asawarna putung semangga kabandhemna Dewaji semban kula. Nunduk niki Kakang Udawa yo gawe bombong aturmu jangkep ana ngarsaning ingsun ora liwat pakar ingkang utama tindakna selama sing urip Kakang Udawa. Ya Dewaji semban kula pareng Paduka dawuh ngarsanipun ingkang abdi kepatihan mboten langkung kula namung ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna ing Ndarawati. Namung dereng lan sasampunipun ambo bilih kepareng ingkang abdi kepatihan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha Paduka Gusti kula Sang Nata Sinuhun Prabu Ndarawati. Sinuwun. Ya Kakang Patih Udawa tak tampa tiba sepadha-padha ora liwat prayogan nggon mulungga Kakang. Nona iki sampun boten kurang praga biswanipun ingkang abdi kepatihan. Nunduk iki. Kadangipun Kakang Dimas Setyaki Singa Mulang Jaya. Saksemane siading lisan pura ana ing Prajanegara Ndarawati. Padha kanthi raharja sapraptane Dimas Garbaruci Singa Mulang Jaya Setyaki. Nunapin pasang kelipan tabi. Dina bina ngluduni dumawaing tawang-tawang. Linepat ning tolak manu. Koko Prabu mbok nyuwun rada dhuwur sithik kok Prabu. Lah ya salewe kok ya njukuk semono. Koko Prabu. Amiji dumateng biswanipun ingkang rayi Garbaruci. Pareng wilujeng biswanipun ingkang rayipun Setyaki mboten panggalangan setunggal punapa kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya Setyaki tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanuna. Nun. Sampun boten kirang anggen kula mundhik dawuh Paduka mugi dadosna jimat dayani marang kasantosipun ingkang arayi ing Lesanpura. Prayogana Dimas sampun boten kirang prayogi Koko Prabu Ndarawati. Nun mangke bapa penemban durna ing Sukalima. Sarawa Paduka bapa penemban durna ing Sukalima wonten Prajanegari Ndarawati. Arawa sareng kalian Koko Prabu Baladewa ing Mandura ingkang putra Punata Ndarawati ngaturaken pambagya raharja mugi katur kunjuk wonten ngarsanipun bapa Penemban Durna. Bapa Penemban ing Sukalima. Lole astaka swala sila bertapa Sumorante tali wesi jenenge Rante wong wedok metu bengi jenenge Lole anak Prabu Ndarawati. Parang Paduka miji dhumateng piswanipun ingkang bapa ing Sukalima sowan wonten Prajanegari Ndarawati. Sowan kula wilujeng nger anak angger Ndarawati. Mboten manggalangan setunggal punapa. Kepareng ngopudya pangastawanipun ingkang bapa mugi katur wonten ngarsa Paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna anak Prabu Ndarawati. Nun inggih bapa nemban sampun kula tampi karya Cundaka Panglingga Murduk. Amawana kabagyaning gesangipun ingkang putra Nata Ndarawati. Mboten langkung kasekecak lenggah Paduka bapa nembaning Sukalima. Nana niki anak Prabu sampun mboten kirang prayogi. Piswanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten Prajanegari Jenggalapura. Anak Prabu Ndarawati. Miwah Koko Prabu Baladewa. Ara wonten Prajanegari Jenggala manik.
Ingkang rayipun Danardana ngaturaken sungkem mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Balarama. Jagat pangestu Ngorwayah. Bathara Jagat Patendra Jaladewaku Yayi. Yayi Prabu Ndarawati ya. Siade ngaturake sungkem ana ngersanipun Kakang wis tak tampa banget gawe lega, legawane atinipun Kakang ing Pandura. Yayi Prabu. Ora lewat salam taklimipun Kakang wae mugi katur tampanana Yayi. Nona inggih Koko Prabu sampun kula tampi. Akarya bombong dasmanipun ingkang rayi ing Dwaraka. Mboten langkung kasekecakna lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Kresna kaya sura kurang prayoga Yayi. Praptanipun kakang ning Prajanegara Ndarawati kebak kabagyan sartane kebak katentreman ana negarane Siadi. Banget ngonipun kakang seneng nggone nyumurupi kanan sing endah kaya mangkene. Ngono inggih Koko Prabu ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Nun mangke Koko Prabu sasampunipun lenggah kanthi prayogi wonten Prajanegara Ndarawati kepareng ingkang rayi badhe munjatur wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Sing ngrembak ingkang rayi badhe nungsung werta nyadong dawuh timbalan paduka Kanjeng Koko Prabu. Anggenya rawuh wonten Prajanegara Dwaraka sareng kaliyan Bapa Nemban Durna. Koko Prabu ingkang rayi dalem ing Ndarawati nyadong dawuh wonten wigatos punapa? Wondene rawuh wonten Prajanegara Dwaraka sumengko pengawak Bajra Janur Gunung Akadingaren. Rawuh wonten Prajanegara Ndarawati. Saestu ingkang rayi menawi mangertos ing saderengipun tartentu kula badhe nyawisaken kreta kencana kinarya medhok paduka kekalih saha nyawisaken nirmawar kinarya miji ampeyan paduka Bapa Nemban Durna tuwin Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Balarama. Jagat pangestu Ngorwayah Pra jagat Yayi Kresna. Nuwun wonten timbalan Koko Prabu. Yektine tata upacara kaprajan kang kaya mangkono kuwi ora pantes sartane ora sakrepe yen to dibisungsungake ana ngarsanipun Kakang Pandura. Jalaran benda-benda pun Kakang sono ning Prajanegara Ndarawati, Siadi kuwi wis ngrengkuh pun Kakang sartane para kawula ing Prajanegara Dwaraka kuwi wis ngrengkuh marang Nata Mandura, kaya-kaya aku ki nalindra ning Prajanegara Ndarawati. Mula kang saka kuwi sumadulure Yayi Prabu Ndarawati ndak kira ora sak babak sartane ora sak kraju marang labuhane Baladewa ana ngersane Nata Ndarawati. Mula ora sandatan perlu Siadi misungsungake tata upacara kaprajan kang kaya mangkono. Para sasat pun Kakang sowan ana ing Prajanegara Ndarawati seger sing tanpa ngombe, mareg sing tanpa mangan. Pun Kakang diesemi nalikane sowan ana ing Prajanegara Ndarawati wae wis banget gawe marem sartane gawe bombong. Atinipun Kakang Pandura Kresna inggih ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ya. Ndongkap gone Siadi dangu kelawan sowanipun Kakang. Perkara wigatine apa Kresna? Sarudi nuli yen pun Kakang ingkang mung tansah nderekke kelawan tindahe Bapa Durna. Teka cumalena matur ana ngersane Siadi. Merga wektu dina iki pun Kakang mung ngundi dawuh saka ngersane Yayi Prabu Duryudana. Supayanipun Kakang ing Mandura sowan ana ngersani Yayi Prabu Kresna ngandhi Bapa Nemban Durna bab perkara wigatine gandeng Bapa Durna iki ing minangka pujangganing para Sata Kurawa ingkang pinangka nujung ing Prajanegara Ngastina. Mula Kresna perkara iki ndak pasrahake ana ngersani Bapa Nemban Durna. Yayi Prabu. Koko Prabu ngestaken dawuh mboten angkung kasekecakna lenggah paduka kaya wis ora kurang kepenak Kresna. Nun mangke Bapa Nemban sampun ngantos kanggep ingkang putra cumalana matur wonten ngarsa paduka Bapa Nemban Sukalima. Estunipun kula namung badhe ingkang pinangka amangsuli kandha pangandikanipun Koko Prabu Baladewa. Bilih kula badhe nungsung mawarta nyadong dawuh timbalanipun Bapa Nemban Durna. Anggenya rawuh wonten Prajanegara Ndarawati ngendikanipun Koko Prabu mundi dawuh saking Yayi Prabu Duryudana menapa kepara saestu Bapa Nemban. Lole asta kuswala sila pratapa sumorante gamanaga kula gaprit gantil buntuting selikur. Nanan inggih Nger, anak Angger Ndarawati. Tungapa? Udawa kowe kok wis rusuh yaene.
Paman Durna inggih. Iya. Estunipun anggenipun ingkang bapa sowan wonten Praja Negari Ndarawati menika. Anak Prabu. Namung nuruti dhateng panangaisipun putu kula inggih mriku pun Lesmana Mandrakumara ing Saroja Binangun inggih putra ing Astina. Putranipun anak Prabu Jaka Pitana. Ingkang rikala semanten motah lawan ingkang Rama inggih menika pun anak Prabu Duryudana. Piyambakipun nyuwun dhaup anak kula pun Lesmana Mandrakumara nyuwun supados dipun dhaupaken. Inggih nggih. Lajeng sinten ingkang sampun dipun pacangaken kalian pun Lesmana. Lah perkawis menika ingkang badhe ingkang bapa tanjaken wonten ngarsanipun paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Ingkang baken ingkang sepisan ingkang bapa sampun matur bilih putu kula pun Lesmana Mandrakumara menika dinten sakmangke kayata dene wong ingkang kedanan. Kayata dene wong ingkang nilar ponang jejapang wonten sak pinggiring jurang. Prasasa sampun boten gadhah enggak malih putu kula Lesmana Mandrakumara. Oh, mesakaken sanget lho, nggih, mesakaken sanget. Pramila saking menika sawanipun ingkang bapa menika kula badhe nanjiaken gandeng ingkang dipun gandrungi dening putu kula pun Lesmana Mandrakumara menika mboten sanes kejawi namung putra paduka anak Prabu Ndarawati. Ingkang sesilih pun Dewi Purantawati kula badhe nanjiaken nggih nuwun sewu ingkang pamaning Sukalima menika kanembe sepisan menika kula mireng asma sawijining putri saking negari Ndarawati ingkang sesilih pun Dewi Purantawati nuwun sewu menapa putri menika kirang populer napa putri saking negari Ndarawati ingkang sesilihipun Dewi Purantawati menika kirang populer teka ingkang bapa nembe sepisan menika mireng ingkang putra ingkang sesilihipun Dewi Purantawati. Oh, kepareng kula nyadong dawuh anak Prabu jagat pangestu ngara bapa nemban pancen kepara nyata bilih ingkang putra pun Ndarawati nggadahi anak inggih menika anak kula inggih pun Purantawati ingkang sakmangke sampun nedeng tungkap dewasa. Oleh menawi ngaten cocok. Menawi ngaten cocok kalian menapa ingkang dipun impekaken dening putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Jalaran nuwun sewu lho nggih. Lesmana Mandrakumara menika sampun marambah makaping-kaping. Pendak-pendak seneng kalian suwijining wanita menika dereng nate kok kepanggih kanthi cara langsung mereka dereng nate. Nanging pendak-pendak putu kula Lesmana Mandrakumara tresna kalian suwijining wanita menika tertentu namung lumantar pasumenan. Kadang-kalane sok-sok Lesmana menika ngimpi dipun ladosi dening sawijining putri. Tumuli nembung kalian ingkang paman. Eyang kula pengin dipun dhaupaken kalian sawijining putri ingkang namipun menika. Awit nuwun sewu Eyang, goyanganipun menika sae sanget Kanjeng Eyang. Bapak Durna, nuwun pangandika dawuh anak Prabu. Mbok sampun ngantos kados mekaten, menika wonten ing pasewakan, menika jejer sepisan, sampun ngantos dipun damel dolanan. Oh, kula menika mboten dolanan. Yaene niku dereng penak-penake nek dolanan niku ngeten iki dereng trep. Kula menika namung matur napa wontenipun kok nggih. Kula menika namung lidasi nambung saking putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Gandeng bocah niku nggih nuwun sewu. Sosok lamangsane saged dipun sebat jenes putu kula pun Lesmana Mandrakumara menika. Pramila kula menika namung matur napa wontenipun. Wah nggih. Nanging kula suwun sampun ngantos nalisir saking tata kramaning pasewakan. Mboten anak Prabu, mboten badhe nilar dumateng bingkai pakeliran, mboten. Menika anak Prabu. Oh, pramila gandeng ingkang bapa sampun pikantuk katrang ingkang gumathak. Patrangane ingkang gumathak saking ngarsa paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna pamila kula suwun. Kula suwun kanthi sanget nggih. Sawanipun ingkang bapa waleh-waleh menapa kula namung badhe ngebon-bon encangan jejawas sonten. Ngebon-bon encangan jejawas sonten menika tegesipun namung grimis. Grimis menika kula badhe ngemis wonten ngarsa paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna inggih anak Prabu Padmanaba. Ngemis putra-putri paduka ingkang sesilihipun Dewi Purantawati. Lilan ana ing sakmangke kula bayang binayang wonten praja negari Ngastina badhe kadhaupaken dening putu kula pun Lesmana Mandrakumara nggih. Menawi dipun maringaken ingkang bapa ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami.
Jermiyatanipun nyatanipun Paduka Anak Prabu Ndarawati sampun kersa inggih menika ngaraketaken kekadangan antawisipun Dwaraka kaliyan Ngastina tegesipun ngibaratipun nuntumaken balung ingkang pisah ngaraketaken daging ingkang renggang. Nuwun sewu nggih menawi mboten dipun maringaken alasan lan sababipun menapa kula nyuwun katerangan ingkang langkung tetela kunjuk wonten ngasanipun ingkang bapa ing Sukalima. Kula sampun nganti saksi inggih menika ingkang minangka paseksen inggih ingkang Raka ing Mandura. Menapa mboten kiyat anggen kula badhe ambayongi dhumateng putra putri Paduka inggih menika pun Dewi Purantawati inggih putu kula ing Ndarawati ingkang samangke badhe kadhawuhaken dening putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Cekap semanten aturipun ingkang Bapa wassalam. Yayi Prabu yo. Mangkono munggo ature Bapa Mandura ngersane Syadi marata gage pidhangetna Yayi. Tampanen sartane gelaren gulungen petungen kira-kira apa pantes apa Syadi mathuk sartane apa Yayi Prabu Kresna sarujuk yen to anakku wedok Purantawati kadhawuhake dening Lesmana Mandra Kumara. Yayi Prabu anjrenggang puspita rum kasilireng samirana mrek sekar kadong ngas gandanyo maweh raras paratnaning driya jagat pangestunggara masesanku Bathara wayah Ndara jagat. Nuwun sewu Bapa Remban miwah Koko Prabu Baladewa. Kagiat setaning manahipun ingkang ngarayi Ndarawati sareng kula nambi pangandikanipun Bapa Remban Durna bilih badhe andhawuhaken tuwin amansangaken anak kula pun Purantawati kaliyan anak kula ing Saroja Binangun inggih Ngastina pun Lesmana Mandra Kumara. Bapa Remban Koko Prabu mugi dados ing kawuningan boten kateges kula menika nglangkungi dhumateng pesthine kodrat nanging wonten ing dinten Anggara kasih kapengker ingkang rayi menika sampun nampi sasmita sampun pikantuk wangsit saking para Jawata ingkang wasipun menawi ingkang rayi pun Sri Bathara Kresna macangaken ingkang putra inggih anak kula salah satunggaling putra negari Ndarawati kalian putra saking negari Ngastina sakmangke badhe nurunaken turas nalendra ingkang badhe rumintri keprabon negari ing Ngastina. Bapa Remban pramila sampun ngantos ing sakmangke Bapa Remban Durna nyang Koko Prabu Baladewa kuwatos saklebeting manah gandeng ingkang putra sampun pikantuk wangsit saking para Jawata bilih kula sarujuk anggen Bapa Remban Durna kaliyan Koko Prabu Baladewa badhe nglamar dhumateng anak kula inggih menika pun Purantawati. Bapa Remban lole gandang blekuduk manyar-manyar sumorante awela gamanaga kula kaprit kantil buntuting selikur anak Prabu ngaturaken manun ingkang tanpa pepindhan. Teges ingkang Bapa menika sampun mangertosi teges Gusti menika sampun mesthekaken miwah kodrat menika sampun lumaku wonten ing Madyapada bilih pesthine kodrat Lesmana inggih putu kula menika sampun badhe pikantuk jodho inggih menika putra Paduka pun ingkang sesilih pun Dewi Purantawati. Bambang kang tanpa
upami lho anak Prabu jagat pangestunggara Kresna wonten timbangan Koko Prabu pun Kakang seneng banget sartanipun Kakang remen mangayu bagja sekedhi jumuru merga anakku Lesmana Mandrakumara wis bakal ketemu kalawan jodhone Kresna mangertiya mesake kanane Lesmana Mandrakumara wis mataun-taun durung duwe gegandhilaning ati durung duwe sigaraning nyawa. Wah, malah wektu dina iki wis pinesti yen to Lesmana Mandrakumara bakal dhaup kelawan anakku Burantawati. Oh, teges Lesmana mrika sampun mboten jomblo anak Prabu. Lesmana samangke menawi sampun dhaup kalian putuku lha inggih menika pun Dewi Burantawati mrika Lesmana samangke sampun mboten dolanan sabun melih. Inggih Bapa Nemban. Oh, seneng, kula mathuk. Mrika sampun tetela lho nggih anak Prabu, mrika sampun cetha. Inggih Bapa Nemban ingkang putra mathuk miwah kula sarujuk. Kantun sakmangke kula namung nengga dawuhipun Yayi Prabu Duryudana. Benjang punapa anggenipun badhe ndhaupaken anak kula Lesmana kaliyan anak kula Purantawati Bapa Nemban. Sigra-sigra yen permana kanca Sikra ngaraket nawang sesangka nawang sangka Nalendra mbek marwa sing sang katri kumulung mangrompaing wadya Korda kororek kiri-kiri gendere wis ora laras nang kono magawe klarira pangwang Tidemadaning pasiwaken negari Ndorowati nalika semanten rumaos bombong Pandhita ing saka lima wiwanata ing mandura Sang Prabu Baladewa dupinampi pangandikanipun nata ndara Sang Prabu Sri Bathara Kresna bilih penglamaripun Sang Tapa Begawandara badhe macangaken ndhaupaken inggih wayaning Sang Raden Lesmana Mandrakumara kaliyan putra Ndrawati Sang Dewi Purantawati sampun pikantuk trontong-trontong sleng pepadang kedadak tidhem madaning pasewakan kapireng pihak ing sang ya para kawula Sang Prabu Sri Bathara Kresna nyumur pipiswanipun Panakawan negari Ngamarta nenggih Panakawan ing Karang Tumaritis Sang Panakawan Petruk Kanthong Bolong ndadosaken kanca pirangga warja kanujari wong inang warja cari kerja nginanga durung abang dur manjing dasaring pertala biang ngarsa teka kewasiban bono amuk biang ngarsa kasaru geger jaba mangrombahe para kawula kanca ana daya kae Petruk teka kae Bagong teka Bagong ngai dalan Glondor teka Petruk teka ngai dalan bintang tamune teka ngai dalan Surat
Yo Chan, ya. Arom arom Sinongwati jagat pinari among mbak lumembak ombang samudra ana ana bali lumut amra kang kawita dedenjeng-denjengan jagat pangestu nggur wayah loro jagat Bapa Durna wonten timbalan anak Prabu dereng ngantos puranggen kula munjatur wonten ngarsa paduka Bapa Remban Saka Lima menika kawistara ingkang putra pun Sri Bathara Kresna nampi sowanipun Manakawan Petruk Kanrong Bolong. Niku bintang tamu kok yahene pun teka niku pripun niku? Ora nek direng dhewe ora dereng entuk munggah to niku anak Prabu. Nggih kajengipun mbok bilih wonten wigatos Bapa Nemban. Oh nggih, mboten dados punapa. Jernyatanipun mriku ugi abdi paduka. Paduka mriku sithik kathah. Ugi tau tate nampi pangudangipun Manakawan Petruk kaliyan Manakawan Bagong. Pramila kula aturi andangu, anak Prabu. Nggih Bapa Nemban lenggah ingkang sekeca. Non sampun kepenak banget niki. Manakawan Petruk Kanrong Bolong sakwise aso kang dadi napas asat kang dadi riwe padha kanthi slamet sowanmu Panakawan Petruk Kanrong Bolong.
Nona mit pasang Kalimantabe tinebena ngloduni do mawing tawang tuwang linepatno ing tolak manu tinebena saking siku dendaning Ubathara Myah tolak sarik sinuwun bareng paduka miji dumateng wiswanipun ingkang abdi ing Karang Tumaritis pun Petruk Kanthong Bolong kepareng wilujeng sowan kula sinuwun mboten manggalangan setunggal punapa ingkang abdi mboten ngincali raos pakurmatanipun ingkang abdi pun Petruk Kanthong Bolong keparenga nampi sembahipun ingkang abdi ing Karang Tumaritis pun Petruk Kanthong Bolong sinuwun. Ya Petruk tak tampa ngatur bekti kelawan panjenenganing sun. Ora liwat pangestu tanpa napa-napa kawan nukna inggih sampun kula tampi. Akarya bombong dasmanahipun ingkang abdi ing Karang Tumaritis sinuwun. Prayogakna Petruk nukna inggih sampun boten kirang prayogi. Ponokawan Bagong padha raharja sak praptamu slamet sowanmu. Ponokawan. Ora sagong. Mbledhos wetengmu kok. Heeh, Bang. Ora sanggu kaya aku rasa. Noname pasang Kalimantabe tinebena ngloduni dumawang tawang tuwang sinuwun. Linepatna ing tolak manu pareng paduka miji dumateng wiswanipun ingkang abdi ing Pringapus Semarang pareng wilujeng suwanipun ingkang abdi pun Bagong mboten manggalangan setunggal punapa kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun Ndarawati. Ya Ponokawan Bagong tak tampa sowan Nalindra kok ora miyayi liyane padha nggunakake busana ingkang sarwa pantes kowe sowan Nalindra kok mung nggunakake sendal jepit kajeng sinuwun penting didit wong kula nek teng pasar sarungan ngangge kaos oblong mboten enten sing ngerti nek kula niki sing nyekel PT apa ya Truk? Lambu. Wah, kula dhewe ya pun pokoke urip kula niki prinsip kula mung penting didit ngoten mawon sinuwun. Lah iya, nek ya sak pantese sowan Nalindra ngerti nek kowe iki wong duwe dhuwit. Mbok ya sak ora-orane nggunakake busana ingkang pantes. Ah nggih nek mboten pantes nggih dipantes-panteske ya Truk ya. Ha iya. Kula ngaturaken bekti kula konjo sinuwun. Ya tak tampa Ponokawan prayogakna nggonmu lungguh. Nana nggih sampun mboten kirang prayogi sawanipun ingkang abdi. Petruk Kanthong Bolong padha slamet tekamu ta Ponokawan. Bel ketuwel pe. Nun inggih. Begawan Durna rawuh teng negari Ndarawati. Heeh Petruk. Oh, sekawit aku duwe wigati. Kelawan anak Prabu Ndarawati, anak Prabu Sri Bathara Kresna mula aku prapta ning kene, Petruk. Paling mung arep utang, Petruk. Ora kena to. Priagung kok utang. Wis saperti to. Galuh kae ketoke miayu kaya ngono utange akeh lho kae. Lho men. Mah bar mbraso gamelan barang. Wis stokno wae ora usah ngurusi uripe wong. Nun inggih Peremban Durna wilujeng sowan kula bekti kula katur. Petruk tak tampa pangestuku tampanono Ponokawan. Nun inggih sampun kula tampi sanget dadosaken jimat ndayanana kasantosanipun Petruk Peremban. Prayogakna Ponokawan sampun boten kirang prayogi. Bagong padha slamet matamu anu tekamu Ponokawan. Ora wis atos ta, Truk? Atos piye? Aku tekoe dimatak-matakke. Matamu ki jembar kok. Oh mah melu-melu. Wilujeng sawanipun ingkang abdi pun Ponokawan Bagong Penemban. Mboten kirang kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk nggih Penemban. Ponokawan Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Ponokawan. Inggih sampun sanget anggen kawula mundi. Sampun mboten kirang prayogi Penemban. Petruk Kanthong Bolong padha slamet kamu. Sinuwun Mandura. Iya, Ponokawan, aku ngendharek kalan tindahe Bapa Durna. Oh inggih. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku tampanono Petruk. Nok-nok inggih sampun boten. Sampun sanget anggen kawula pundi. Prayogakna sampun boten kirang prayogi. Bagong padha slamet. Sinuwun Mandura niki. Iya. Wilujeng sowan kula Ndara Baladewa. Bekti kula kunjuk sinuwun Mandura. Tak tampa pangestuku tampanono Bagong. Nana nggih sampun sanget anggen kawula mundi dadosna jimat paripe ndayanane kasantosan prayogakna Ponokawan
Sampun mboten kirang prayogi. Petruk Kandhung Bolong padha slamet kamu. Ndara Setyaki, ya. Wilujeng bekti kula kunjuk Ndara, tak tampa pangestuku tampan ana. Inggih. Ponokawan Petruk slamet kamu, Patih Udawa menika. Iya, Ponokawan. Bekti kula katur Ndara Patih, tak tampa pangestuku tampan ana. Bagong padha slamet. Ndara Patih Udawa. Iya. Weh lah. Pripun kanane gelung? Lho kok gelung? Anu pundi menika? Widara Kandhang Kanigara pripun kanane? Ya apik-apik wae Ponokawan. Kowe wis suwe banget ora dolan ning nggon aku. Ha nggih kanan. Kula sibuk ngurusi PT kok ya, Truk. Ah iya, heeh. Oh iya, prayogatna Ponokawan. Sampun mboten kirang prayogi. Petruk Ponokawan Petruk Kandhung Bolong wonten dawuh sinuwun. Janur Gunung Kadingaren gawe kaget sowan tanpa tinimbalana wigati apa? Sampun dipun keparengaken matur, wis Petruk ndak menehi kalodhangan matur ana ngarsaning ingsun. Woi. Pareng matur wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Ndarawati. Lepat atur Diagung Pangaksami kepareng kula badhe ngaturaken tebasiti sekul binentring ron kula Puranta mbok bilih wonten lepat anggen kula munjatur wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Ya ora dadi ngopo Ponokawan. Ya iki. Ingkang sepisan sowan kula menika badhe ngaturaken sembah sungkem wonten kersanipun Sinuwun Prabu Ndarawati. Tak tampa ndonga pangga kalih. Sowan kula menika mboten dipun utus dening para punden Pandhawa, sowan kula mboten dipun dhawuhi Bapak supados mboyong wujude senjata cakra kinarya mbangun kayangan mboten. Ora ya, Gong? Ora. Nanging sowan kula menika saking pikajengan kula piyambak, sowan kula menika saking karep kula dhewe. Ingkang kula ngrasa kok kula wis wayahe kudu sowan teng Prajanegara Ndarawati. Nuwun sewu, amit sewu lho niki punten dalem sewu. Amit sewu. Kula menika namung badhe nanjaken wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Ndarawati. Dukunanipun wonten lampahan pustaka Jamus Miyang Jimat kalih Masada ingkang ical dipun cidra dening Dewi Mustaka Weni menika. Paduka Sinuwun Ndarawati nak ngawontenaken sayembara. Sayembaranipun ingkang wasipun sapa sing bisa nemokake timbule Kyai ya kuwi wujuding pustaka Jamus Miyang Jimat Kalimasada. Nek wedok tak pek anak nanging yen lanang tak pek mantu. Menika dawuhipun Sinuwun Prabu Ndarawati. Kamangka menika sampun matahun-tahun lumawat lalampanipun nalikanipun wujudipun pustaka Jamus Miyang Jimat Kalimasada pun cidra dening Dewi Mustaka Weni. Pramila kula badhe nanjiaken sartanipun kula badhe nagih janjinipun Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah, gandeng sak mangke Petruk niki nampa kabar pawarta binanduring karna bintombok bakul sinambi wara bilih putra paduka ingkang sesilipun Dewi Purantawati menika sampun nedeng ndungkap dewasa ngibaratipun kembang menika nedeng mekar-mekaripun ingkang satemah babar Gantawarum satemah kathah sakathahing kombang ingkang kepengin ngisep madu sarining tawang saking Punang Sekar menika kula waosinipun. Pramila sowan kula menika waleh-waleh menapa kula badhe ngemis wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Ndarawati gandeng sampun kula antepi kekarepanipun Petruk Kandhung Bolong menika badhe matur wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Ndarawati bilih kula badhe nyuwun dhaup blaka suta kemawon kula badhe nyuwun dhaup gandeng kula sampun inggih menika rikala semanten manggihaken wujudipun pustaka Jamus Miyang Jimat Kalimasada nalika semanten sayembaranipun menika ingkang menang menika Petruk. Pramila ingkang menang nampi janjinipun Sinuwun Prabu Ndarawati mboten sanes kejawi namung Petruk Kandhung Bolong, udu Bagong, udu Garing, udu Bapak Semar, udu para Pandhawa. Lah monggo sak mangke nggihipun badhe murba wasesa gandeng jengandika paduka mriku ingkang nggadahi wewenang amengku sartanipun inggih menika ndamel abang ijoning kawonten-wonten Prajanegari Ndarawati. Kula namung nyuwun kados mekaten mriku sinuwun. Lepat atur Diagung Pangaksami matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Jagat pangestu ora wayah ploro jagat bapa nemban. Kula wonten dawuh anak Prabu. Menika kados pundi kawontenanipun kados mekaten menika. Lah nggih blaka kemawon. Oh, tiyang blaka menika mboten badhe kapitunan lho nggih. Blaka kemawon kados pundi kawontenanipun Purantawati badhe dipun pancangaken kalian sinten? Mekaten bapa nemban. Iye. Mengke menawi wonten dukanipun Ponokawan Petruk. Oh, kula aturi masrahaken dhumateng Kang Bapak.
Kurawa supados ngunduraken Petruk kantong bolong. Truk, ngapa kuwi? Lambu. Kok rasan-rasan Kurawa ngundurke ngapa kuwi? Embuh, Gong. Ngundurke mobil ya atret apa piye? Sing genah to truk aku wis deg-degan iki. Piye deg-degan piye? Deg-deg sar saka gudhug nang pasar. Aku cek Waluya kuwi, ora mangkat wonge. Men payu dhewe kok kono. Panakawan Petruk wonten dawuh sinuwun. Mesti wae kowe mangerteni nglawan rawuh Bapadurna nglawan Kaka Prabu Baladewa. Lha nggih. Wonten mriki menika wonten rawuhipun Sang Pinandhita ing Sukalima nuju ngagung negaring Ngastina sesembahan kula pun bab Sang Penemban Durna kalian sinuwun Prabu Baladewa. Iya Petruk. Ha nggih paringipun mangerti ya rawuh Bapadurna kelawan Kaka Prabu Baladewa mrene iki ya kuwi bakal mboyong sartane nglamar kelawan anakku ya kuwi Purantawati. Bakal kadhapake dening Lesmana Mandrakumara. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petruk. Paripaksa panjenenganing sun nglencati kelawan janjining sun jalaran aku kalimput sartane wis ora kelingan kelawan janji ingkang tau tate ndak ngendikake kelawan sira Panakawan. Jaja muntap lir kinentap duka ya sinipe netra kocak ngondara andir yen sinabet mring sagedheng murub dadi tahono jagat pangestu karo wayah tur jagat mboten kinten babar pisan nuwun sewu lho sampeyan iku Nalendra sinembah dening para kawula wonten Praja Ndarawati menika sementen mbane lho sinuwun pangandikanipun Nalendra menika ngibarat sabda Pandhita Ratu datan Kenawala Wali kaya banyu tumumpang godhong sentre blendra-blendre omongane lidalite esuk deri sore tempe. Gong, tenan kok le. Piye? Wong kere kaya Petruk kantong bolong iki ora pantes nek kon bersaing. Lho. Kowe ngomong ngono e. Ngapa ya, Truk? Tibake jebulane ya Purantawati wis arep dirabekke karo Lesmana Mandrakumara. Piye? Purantawati calon garwaku sing arep tak tagih janjine Sinuwun Ndarawati wis didhawuhke karo Ndara Lesmana Mandrakumara, Gong. Wis dipacangake mung kari ngenteni janur melengkung, Gong. Jaja muntap lir kinentap duka yaya sinepe netra kocak lendri itemnya mangolon cekawadanane rombaranang kumelku cembrahnya maradani tekan kumelku cem ta apa ta piye ta iki ngapa wis diantepi piye kowe marah wis arep sapi rembagan saurunge munggah nang kene Truk. Piye? Nek ora kelakon kowe dhaup karo Purantawati, Sinuwun Kresna nglencati janjine. Jare aku sing takon ngamuk. Lah iya, ning apa pantes, Gong? Apa pantes piye? Lah Purantawati ora sida rabi karo aku, Sinuwun Ndarawati nglencati janjine. Lah iya. Lah nek Sinuwun Ndarawati ora nglencati janjine, Purantawati ora dineke Lesmana, ora mungkin ta aku ngamuk. Heeh ta? Mikira kowe iki gedhe gerang goblok. Oh iya ya, Gong. Heeh. Oh iya, terus kowe arep ngamuk. Ngamuk. Aku ngerti kowe patah hati. Kono gek tuku kaos sobat ambiar kono. Heeh, Gong. Heeh. Kono gek lungguh ning kursi Indomaret kono. Ya wis. Tatanan atine sik. Ya. Andene ming Purantawati sepiro ayune ta, Truk. Golek ketobru turut pasarana aku. Lambemu ki elek tenan. Nyun sewu Sinuwun Ndarawati amit pansang Kalimantabi amit sewu nuwun sewu sanget. Panakawan Bagong arep matur apa sajak ora trima nglawan keng dadi dawuh ingsun. Mboten trima. Blok wasuta. Blak tang terus terang kula mboten narimaken awit keputusanipun Sinuwun Ndarawati ingkang sajak
nglencati dumateng janjinipun piyambak. Nuwun sewu. Kula menika wonten mriki badhe matur. Apa ya, Truk? Lambu. Jare aku tekan nata ati. Aku tak meneng wae lho iki, Gong. Heeh, wis sedih aku kowe. Ha iya. Ancaman bagi seseorang yang mengingkari janjinya adalah api neraka. Kowe iki guneman apa? Lho niki tenan iki. Ya, Truk ya. Mbuh. Nuwun sewu. Janji niku utang lho sinuwun, janji niku utang. Wong utang niku kudune disaur. Merga nuwun sewu, wong ki ora enek sing ngerti kapan tibane pestine. Sing jeneng mati, jodoh, rejeki niku mung Gusti sing mangerteni. Lah, kamangka nuwun sewu, wong sing jeneng mati niku ora ana sing ngerteni wong matine kapan niku mboten enten sing ngertos. Lah, kamangka sampean pun kebacut nglencati janjine Nata Ndarawati ndelalae dalam keadaan mengingkari janji ndelalah kersane Gusti sampean kapundhut jenengan modar. Sing sopan Gong sing anu jenengan seda kapundhut swanten kersane Gusti dalam keadaan sampean nembe utang merga nglencati janjine karo Petruk. Sok neng kanane ditagih lho sinuwun. Ditagih. Nek sing sampean utange ngiklaske mboten ditagih. Lah tak takon kowe ikhlas ora to, Truk? Ikhlas. Wah, piye to kowe iki? Mbak ora neh. Aku kan piye to, Gong? Ora aja ikhlas nek Purantawati dirabeki karo Lesmana, ngono lho. Oh iya. Aku ora ikhlas, kula mboten ikhlas sinuwun. Nah, ngono dadi matine Kresna kuwi ben aja ayem sruk maneh lho, ben aja entuk dalan padhang. Lah nek tak ikhlaske ora ditagih apa-apa karo malaikat. Ha iya ya, Gong. Heeh. Niku sampean apa mboten wedi? Teng alam kubur ditakoki. Nata Ndarawati, catetan amalmu semene kandele, semene kae dosamu ming sakmene apik. Ning iki siji sing mepalangi karepmu nggonmu kowe kepengin gayuh kasuwargan sawangen bukaan dibuka catetane tulisane Petruk urung ikhlas merga sampean nglencati janjine sampean karo Petruk nalikane sampean ngawontenake sayembara jare Petruk arep dirabekke karo putra Ndarawati ingkang sesilih Dewi Haknyanawati. Ha ta, Truk? Udu. Sapa? Purantawati. Niku napa kelakon? Lucu ta wong amale akeh kok mung kalah karo utang segelo ibarate ya, Truk. Ha iya, heeh. Kowe kan kere to, Truk. Nek mahar, apa nek mahar Purantawati rak ya ora mungkin nganti 10 juta ora mungkin to. Ha iya. Wah, bajigur kuwi. Ngapa? Niku mang penggalih sinuwun. Aja ming waton bisa ngucap. Sampeyan dhawuhaken Kang Putra kalan Lesmana Mandrakura niku padha karo kutuk marani sunduk. Jernyatanipun nuwun sewu. Anake sampeyan niku ayune ya Allah. Prasasat kembang desa sinuwun. Kembanging negari Dewi Purantawati niku ayune mboten enten sik nandingi. Sembadra men sakniki kaya rethak. Sabi mang penggalih putrane sampeyan niku langsing ayu putih wangi ya, Truk. Ha iya, aku wis ngerti fotone kok, Gong. Mulane kok tak WA iki ming respone kok ora ngepenaki ati bulna. Duh, wis dilamar wong, Gong. Heeh, ya sing sabar sing ikhlas. Nek kowe ngiklaske rombonganmu bangsa Karmadi, bangsa Galih, ngono kuwi. Ya ora ngono to, Gong. Kowe karepe belani ya belani. Napa kelakon anak sampean apa kelakon bakal ndek putu Koclok nek kelakon didhawuhi karo Lesmana. Koclok sebabe bojone Lesmana, bapakne Koclok, anake melu Koclok sinuwun. Astagfirullah sila bertapa Sumarante awala gamana aku pegantil bututing selikur Petruk aja kowe sing maju kono gawan aja kowe sing maju kok aku njaluk Bagong sing adu arep karo Gawan Durna kowe Petruk musuhku Baladewa soalé oh iya
Tenan arep nantang Sinun Mandura. Tenan kelas padake bintang tamu apa? Oh, wong dede teh. Penemban Durna nuwun sewu. Nek sampean saja arep wantun aja wani karo adikku ning wani karo kakangne. Oh, Panakawan Petruk, Panakawan Petruk wong kok kaya kowe Panakawan. Oh. Kowe iki wis ora mangerteni karo kahanan, kowe iki wis kalah dhisik, Petruk wis kalah dhisik. Nuwun sewu mboten perkawis. Endi sing dhisik, endi sing keri niku babar pisan mboten. Ning kula niku namung nyuwun bawa leksananipun Sinuhun Prabu Ndarawati minangka nalindra wonten Prajanegari Jenggalapura. Mbok nek duwe janji niku mbok ya tulung pinangkani nek duwe janji niku diluwari. Merga nuwun sewu, nek umpamane Sinuhun Ndarawati nek umpamane sing janji niku Senes Nalindra, nek umpamane sing janji niku adik kula Bagong, mboten napa-napa, mbok dilensati mboten napa-napa. Nek gandeng sing janji niku Nalindra. Sing janji niku sawijining priyagung Nalindra sing boten kenging wola-wali ngendikane paripaksa Petruk nagih kalian janjine Sinuhun Prabu Ndarawati. Merga kula niki termasuk njaga image-ipun Sinuhun Ndarawati. Ngaten. Ning kowe wis kalah dhisik Praptaning Prajanegara Ndarawati kalah dhisik karo Gandana sing arep mboyong kelawan Dewi Purantawati. Petruk, kowe ngalao Panakawan. Kowe ngalao, kowe iki ming batur, kowe ming gedibal 17. Kowe ming drajating Panakawan iki ming abdine para Pandhawa. Kowe ora duwe derajat pangkat apa-apa. Bandha donya pangwasa kowe ora duweni. Anak Lesmana Mandra Kumara sing putra Nalindra sugih mlegedhu brewu puaset. Sugih Bandha Bandu bakal rabi karo Purantawati. Kowe manuta Petruk nuwun sewu Sinuhun Mandura. Nek kaya ngoten carane kula niki ya menungsa, Mas. Kula niki arep paming kawula cilik, kula niki arep paming batur ning kula niki ngrasa diayomi kalih Sinuhun Ndarawati. Seprana seprene kula dados kawula wonten Prajanegara Ngamarta niku melu ngrasake perjuangane Sinuhun Ndarawati anggenipun mbelani kaliyan para Pandhawa, labuh bebeneripun para Pandhawa inggih menika satria tekan ati suci pawayung budi rahayu. Lah kok kula percaya kalih Sinuhun Ndarawati kok dirusak karo le Sinuhun Ndarawati nglencati kalih janjine dhewe. Janji niku utang kudu disaur. Nek umpamane sing utang kalih Petruk niku ming kawula cilik padha karo Petruk derajate mboten masalah kula ikhlaske najan to gedhe palimarmane karo Petruk. Ning gandeng sing utang kalih Petruk niku Nata Agung Ndarawati. Coba titis Sang Hyang Bathara Wisnu kok nglencati janjine Sang Hyang Bathara Suman sing jare dewa sing tukang andum kabagyan kok nglencati karo janjine. Coba sampean pitung, coba sampean penggalih. Lara atine Petruk sinuwun. Wis kowe ngladenono kono wae iki tak urusane kowe. Sing tenan ndukung tenan wis to wis. Kowe nek ujug-ujug ngetokke nenggala, aku ya ngetokke tekku. Apa arit? Wah meng pengaritan bangga-bangga. Wae aja menghina pengaritan. Oh padake wong tukang arit kaya aku ndek wilis terus. Semangkean kowe ora. Kowe kowe diurusi kowe tuwekan selak modar kowe diurusi kowe. Panakawan Bagong kakangmu Kandhanana. Nuwun sewu Sinuhun Baladewa. Nek Petruk dikon ngandani sampean ya kudu kena sartane kudu gelem tak kandhani. Lho, ning kakangmu Petruke wong wangkot, wong legan golek momongan. Lah nggih wong Petruk niki legan. Golek momongan, soal mriki niku ajeng nglamar Purantawati, ajeng dirabi ale Petruk, ajeng napa nurunake putra saking Karang Tumaritis saderengipun kakang kula Petruk kaliyan Ndara Purantawati dong para we. Ratu gegeden swara tok. Ngurang ndele kampanye. Aja lali nyuwun donga pangestunipun Baladewa inggih Kakrasana calon Nalindra Mandura mbasan dadi ming. Sampeyan niku tak ibaratke ngeten, pil kabeh nika nek lali dadi. Nek sampean nek dadi lali coba. Wah, menungso ora tatanan Bagong. Pripun? Petruke Kandhanana. Oh, Petruk kowe ngalah wae Petruk. Taunana Windanana kula mboten badhe ngawon. Menawi kula dereng nampi kehormatanipun Sinuhun Ndarawati minangka Nalindra Ndarawati ingkang ngayomi kalih kawulane. Mboten jumbuh, mboten pantes. Mboten jumbuh, mboten pantes. Petruk, kowe kena tak kandhani apa ora? Mas, hei, musuhmu aku udu iki. Kowe kena tak kandhani apa ora Bagong? Kowe aja wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Wis kadung wani kok menging wani pripun? Nek nek ate
diantepi gawe rusa teng mriki. Ayo gelut padha lanange. Oh, Petruk kowe arep ngeyel karo Begawan Durna karo wani karo aku. Kowe meng kawula cilik lho Petruk, kowe meng batur Gedhi Pitulik kowe anake Semar ora pantes yen to Semar bebesanan karo anak Prabu Ndorowati. Saora-orane Nalendra kuwi yen bebesanan ya karo padha Nalendra, ya kuwi anak Prabu Duryudana. Nuwun sewu. Pancen bener Ndara Lesmana niku putra Nalendra sugih Gung Binathara sugih Bondo Bandu. Ning napa enten critane anak Nalendra kok pendak bar magrib ngepyoki walang sangit teng sawah niku napa enten critane coba nek mboten Ndara Lesmana Mandra Kumara napa enten critane kaya ngoten niku. Malah mengke kula niku mesake kalih Purantawati. Kula niki tresna kalih lair batin kalih putra Ndarawati nggih menika pun Ndara Purantawati. Pramila kula ngabuhi ya lair kula, ya nglabuhi batin kula. Kula ora lila nek Purantawati didhawuh kalih Lesmana. Petruk kantong bolong ora usah melu-melu. Ora usah melu-melu perkara iki kowe mung kawula cilik. Ora usah dadak kowe cawe-cawe perkarane Yayi Prabu Ndarawati karo perkarane Yayi Prabu Duryudana gone arep macangake Lesmana karo anakku Purantawati. Mas, musuhmu iki Bagong udu Petruk, Mas. Ponogawan Bagong ora idep karo aturmu. Weh, ngeten mawon. Mbangane niki kesuwen padu teng jero pasewakan jejer sepisan dinggo rusuh mboten penak metu njaba. Bela dalah Petruk metu njaba. Glandang cundha maneh paran. Ayo Gong, ayo. Mangkeyan padake aku rawani ro kowe apa piye? Wong dedet diwanane. Taun 2000 ki duit adalah raja. Cash is king. Padake rawa klewa-klewa karo Ponokawan Bagong ya. Ponokawan Bagong dawuh sinuwun. Kakangmu wis padha metu njaba kowe kok isih ning kene urung arep metu apa kepiye? Dereng. Ya ketenak metu kesusu timen ta sinuwun. Kali nenggo lembukan kok iya. Piye lah. Teges kowe wis gawe rusak kanan Praja Negara Ndawat. Kajenge sinuwun. Negara Ndarawati niki rusak mergo janjine sampean dhewe. Pokoke mang titeni janji telung kedheping peninggal sampean ora nuruti karepane Petruk, negara Ndarawati kula obong sinuwun.
Swastiastu para wayah para jagat Setyaki wonten pangandika Koko Prabu. Malah kriwikan dadi grujukan geguyon dadi tangisan bareng padukados pundi. Ndak suwun supayane Dimas Setyaki nentremke sartane ngleremke kanan aning praja negara Ndarawati nggone Panakawan Petruk lan Bagong Pancakara kelawan Koko Prabu Baladewa padene bapa Rembandurna. Koko Prabu sendika ngestaken dawuh paduka. Mboten langkung ingkang abdi. Nyuwun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Udawa wonten dawuh. Bubarna kang padha sibo ingsun kundur kedaton bakal manjing ning sakjerone sanggar pelanggatan nentremke pikir sartane nentremke manahing nata Ndrawati ya panjenengan ingsun Kakang Udawa. Ngestaken dawuh paduka sinuwun mboten langkung kula nyuwun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Udawa kelawan Dimas Setyaki. Purna gati ning mananggilan Arsa Sang Nata kondur kedaton jeruk saking dampar kesana kinabit gambaran gading kadheraken sang janing para mban sedhi. Manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngampil upacara ing keprabon. Kawisan saking Mandura tindak nyosang Sri Naranata. Lamun katuron saking Mandrawa tindara Sang Nata Ndrawati tansah reruntungan tindake